Hai. Penemban Kakang Semar kepiye? Icalipun manuk emprit kalih menika wau dipun bujung kok ical tanpa ketandha. Manuk ilang truk, manuk ilang gong. Waduh, manuke pangan kucing iki mesti tinggal nyambut gawe tobruk kucing. Brodol wulune dikepah-kepah. Ora ketobruk kucing wong ketok wae ora kok mbone ndi ilange. Karena ngriyame iki manuk do ilang kok reng. Pemene angger mangsa adem-adem manuke do dadi ilang. Ning nek engko angger jam 6 terus didusi, dikumbah, lah manuke terus ketok urip meneh. Iki tak sawang ana wanita kang wujude indah sulista ing warna mapan ana tepining bengawan Suwilu Gangga. Kowe sapa? Menawi paduka nila krami dhateng jasad kula Penemban, kula inggih sudya mastanipun Durgandini. Kowe Durgandini? Inggih. Kula menika abdinipun Penemban. Kula inggih abdinipun Penemban. Kula inggih nderekaken Mas Rara dados tukang satang wonten Bengawan Suwilu Gangga menika. Panjenengan sinten Penemban? Nderek nepangaken. Ditepungke wae. Mburi saka pertapan ngiri sarangan. Aku Begawan Palasara. Paduka sang adi Penemban ingkang peparamipun Begawan Palasara. Ya dasar nyata. Menawi nderek nepangaken kula abdinipun Begawan Palasara. Nami kula Semar Badranaya. Panjenengan Semar Badranaya? Inggih, nggih. Sing mburi kae rada kuru ning kok besus temen kae sapa? Kula menika abdinipun Mas Rara. Kula nggih abdinipun. Ya duwe jeneng? Inggih gadah Kiai, kula gadah nami. Lah jenengmu sapa? Aku tak nepungke. Inggih. Menawi panjenengan dangu kalian kula nami kula Mpok Indun. Oh, jenengmu Mpok Indun. Inggih. Wah, iki rombongane Badhe Bajuri berarti iki. Nek kono Mpok Indun berarti ngarepe Bu RT. Lah terus kowe? Aku dadi Bajuri. Oh, lah make sapa? Sing japokane mak iki wong mrengkel ngeyel omong galak. Waduh, sing dadi mak wis turu terus. Wis lipenan gandan tero-tero sida nembang malah mapan turu. Aku bakal mlaku ning kadangan Bengawan Suwilu Gangga. Durgandini kok kedumunung ana papan kene. Wale-wale menapa do Penemban? Pakaryan kula menika dados tukang satang. Kowe tukang nyabrangke wong kang kepengin lumawat ana ing Bengawan iki kasinggihan mekaten. Upama aku njaluk tulung disabrangke apa kowe ya sagu. Mapan menika sampun dados pedamelan kula. Badhe kula tindakaken Penemban. Iya, yen pancen kaya mangkon aku njaluk tulung kanthi banget. Aku disabrangke Durgandini. Lah kula niki pripun? Kula Gareng Petruk kali Bagong bebarengan karo Panakawan Kakang Semar Gareng Petruk lan Bagong. Nuwun pangapunten Penemban. Rening nuwun sewu praonipun menika alit. Praonipun menika alit. Menawi piyai gangsal 6 kula menika mangke praonipun boten badhe kiyat, tundhonipun malah badhe kelem. Njur prayogane namung cekap kula kaen panjenengan kemawon. Banjur Panakawan mangke gampil badhe kula sabrangaken wingking Penemban. Paripaksa Kakang Semar kowe ngenteni dhisik ana papan kene. Kula nggih, kula sing nderek kalih panjenengan nggih Penemban. Jarine praune ora kuat merga praune cilik. Yen upama ditumpaki wong 5 utawa wong 6, tundhone malah bakal kerem. Waduh, jan ujar kula niku ajeng bareng kalih wong wedok. Wong wedok numpak bareng penak napa mboten? Kados pundi Penemban? Iya. Ragate pira aku manut sing baku aku njaluk disabrangke Bengawan iki. Monggo menawi ngeten kula dharaken kula aturi pancing wonten baita Penemban. Wanita yo nyambar arum
kok dorang kuwi jenengke wae ngenteni kene ngenteni kene nempet gampit dosang reknaning bawana ya ki tukang malang ati ya ki tukang ngena sing tias wis kasembatan Begawan Palasara miwah Dewi Durgandini. Dewi Durgandini kinarya dadi tukang satang arsa nyabrangaken Sang Begawan Palasara uwang saking Bengawan Suwilu Gangga kedhep tismak pamandhengi Sang Begawan Palasara dupi mas paosaken blegering wujud Dewi Durgandini wiwit saking pucuk rikma nganti tumeka dlamaan pada sami ingkang wonten Kendhaga wujudipun gambaripun tanpa beda Bathari Rukmawati Bathari Rukmawati danguning dangu Sang Begawan Palasara bawaning pendhita kang gentur ing tapa mila dayanipun menika agung gedhe perbawane ingkang sekawit namung mulat wujudipun Sang Dewi Durgandini dupi kaampet boten kiyat ngampah jroning nala satemah krodaning hawa nafsu inggih hawa kabirahen tan kiyat pinambengan dening Sang Begawan Palasara temah koma korut mijilipun ponangkama ya banyu suci dasaripun Sang Begawan Palasara gentur ing tapa mila dayanipun benter dayanipun koma korut menika benter haring kesing carita bentering koma korut gladran wonten nyampingipun Sang Begawan Palasara gladran wonten nyampingipun Sang Begawan Palasara perbawane agung dayane panas satemah ponang baita pecah padha sakala pecahing ponang baita satemah Dewi Durgandini kelem jroning Bengawan Suwilu Gangga pecahing ponang baita sekawit dayanipun Sang Dewi Durgandini ingkang nandhang mala ina tegesipun gandane banger bajin kringeting gondo marus mila
pecahing ponangan 3 kanan lan kering satemah dados jalma manungsa dene gandanipun utawi setipun Sang Dewi Durgandini ugi temah dados jalma manungsa kocapa memalanipun Sang Dewi Durgandini ingkang sinarep dening yuyu salah kedaden ing ngriku ugi dados jalma manungsa wujudipun pawestri klempakaning memala kumpulaning memala satemah ugi dados jalma manungsa kagat kang sami duminggal lenging tramangu-mangungkung kandhane manglurlena tanpa kanen yen tan tulsa mengku sang Dyah Utama Dumu kulun kula nyuwun pengayoman kula badhe nderek mitrang kula menika yoganipun sinten kula menika yoganipun sinten kula yoganipun sinten oh kula yoganipun sinten Bu Kulun kabeh wae wujud jalma manungsa kang priya lan wanita sira tak pundhut putra Andanu ulun Bathara Rekathatama sumurupa yengger sira ingkang lungguh ning papan kene anjajari panjenengan ulun sak temene enguni kita dumadi saka suker sakit wujude yaiku set wujuding set mula jeneng kita bakal ulun paringi aran yaiku Setatama nami kula Setatama iya lajeng nami kula sinten ulun kowe sekawit memala mau disarap dening yuyu mulake bakal tak wenehi pusaka asma Rekatawati nami kula pun Rekatawati iya lajeng kula sinten Bu Kulun jeneng sira sakloron dumadi saka pecahing prau ta pecahing baita kanan lan kering tak wenehi pusaka asma Raden Kencaka lan Kencarupa oh lajeng kula naminipun sinten Bu Kulun kula kok dereng dipun paringi pusaka namela kowe dumadi saka kumpulaning memala tak wenehi pusaka asma Raden Rajamala kowe mapan ana dasaring samudra yen arep nyawawa Sudarma aku dudu Sudarmamu lajeng kula yoganipun sinten Bu Kulun sak temene kita iku yogane pandhita ingkang gentur tapane yaiku Begawan Palasara kita yogane Begawan Palasara
dene ibu kita yaiku Dewi Durgandini kang sejatine tukang satang nyabrangke wong sing kepengin liwat Bengawan Suwilu Gangga. Mula yen karep nyawawa Sudarma golek ana wong tuamu Begawan Palasara lan ibumu Dewi Durgandini. Kadinetraning sari rapuh ringkan negara saketer niki dunganing ku lermu sing wene panca sing gedhe aksamamu Durgandini bareng kowe nyabrangke Begawan Palasara dumadakan praune dadi pecah. Duh Penembahan malah kula ngaturaken bingah tanpa upami awit kula sampun dipun tulungi dening panjenengan sampun kersa mitulungi dhateng gesang kula Penembahan. Ya mapan wis dadi kewajibanku. Brahmana kudu memayu-ayu ning jagat. Wah, jan mentas gong. Wah, kali saka Rubida prawane pecah dilalah gawe gethek iso tekan kene. Waduh. Tekan kene, Truk. Bareng karo Begawan Palasara. Oh, lah kok malah do glenak-gleni pancene ngarepe esuk malah do glenak-gleni. Gone wong nyambut gawe meneng bae. Sing gedhe aksamamu Durgandini kok ana gondo banger bacin. Aduh, mambu reng. Aku ya mambu. Mambu gong. Mambu Mambu apa? Aku malah mambu bakmi. Mambu bakmi cengelmu wong mambu gondo bathek kok bakmi. Walah aku bola-balik rasaku ki mambu bakmi karo sego goreng kok ana gondo nyengak banget. Banger bathek iki gondo apa? Duh, Penembahan. Waleh-maleh menapa kula namung badhe matur dhateng panjenengan namung nyuwun pangapunten. Gondo ingkang sengak abaji menika gondo kula. Mila kula dipun tundhung saking negari Wiradawit kula nandhang Malayana. Pramila kula nyuwun senja pitulung dhateng panjenengan Sang Adi Penembahan. Mambu bacin. Waduh, mambu lecit. Weh, ngedo wae medhot terus ora kuat. Malah sing wangi entutku timbang gondo iki Truk. Aku ya ora kuat kok gong. Wah, gondo kok kaya ngene iki. Kaya kringete sinden ambune ora umum. Sinden sapa? Sinden genah lenga wangine werna-werna Nyuwun marang panguwasaning Hyang Widiwasa, muga-muga kasembadan Durgandini. Cakraning rat gunawakasaning kang hang lur bawan ingkang sinungwati jagat nyokang kinarya momong
Sedakep saluku juga ngeningke panca indriya nutupi baban hawa sanga sang begawan Palasara ngeningaken cipta nyuwun marang panguwasaning Bathara nedya hangu sadane penandhangipun sang Dewi Durgandini ya Dewi Lara Amis katarima ing dewane sedaya memala gandha sengak abacin keringet kang gandha marus sanalika ical uwal saking raganipun sang Dewi Durgandini satemah lulus raharja saged kaberat temah babar pepadang jumegluk jroning ngakasa